pamintaku nih Mbah Jum nyilih delit ya. Gak penak. Kaya hem nyilih. Nimas itu ase nyilih tangane. Iya iya nak. Piye to? Apa lali aku? Atut runtut tansah reruntungan. Nah, ngono lho madhepe. Kiting iki. Ing sarina sawah ngene Kok merem ki apa peteng? Isis Hubungane iki ya apa merem karo ISIS iki lho. wis kanginan ngoten lho. Oh. Wong gerange semono ta, Ndung. Dalem. Gerange semono iki lho. Ning Dufan kok mau numpak mobil sehingga. Modara aku ya ngono. Ah mas angin. Ya. Datan nggih pripun Pak? Ngapunten ampun dibedil. Pripun Pak Brimob? Wah, nggih siap. Apa? Kon tenanan. Ken tenanan. Nggih. Oh ya. Ngejak pirang dina nek tenanan. Mboten ane nggih mboten pesen wayang kula melih. Iya, Pelanggan timbang diapusi wong dia mbok apusi Wong kan. kluwung kula apusi, Pak. Timbang jenengan oh aduh, napa niku? Iya. Oh nggih. Wah, Siap. rezeki ndak. Ayo. Apa? Matur sembah nuwun Pak Astri Kuncoro Brimob. Iya. Pun di DP 300. Anu pesen putren. Iya. 300 putren. Nggih. Yen kula murah kok. Ya, tutuke. 300. Nggih. Ya. Matur nuwun Pak Astri. Kowe nunut mobilku kok selek tekan kene ora tak tarik tiket lho, Nyuk. Nggih. Ya. Nggih. Mami mboten jenengan etang to. Indah kula sawere utange. Ayo. Datan kinggang sarambut lamun aduh caketing ati Gandrung kok tangane kaya ngajak gelut. Ayo. yen cedhak tansah mulat Nena Sita. Ayo. do asih Pendo mimilan mie ayam. Super mie. Bayar. Alah kedhi lho, Pak. Mosok kaku mengke. Ya. Pindha mimilan mintuna. Ayo bareng nimasan tepi. Wajib. Kali-kalingan kuwi geblak lho. Iya, Yo. wajib sido asih prayan matur nuwun. Matur nuwun. Iya. Para sedaya. Bungkuse engko neh, bawa neh. Oh, Iki ana sing nyuwuni neh kok. tesih.
Jek ning kok. Oh, iya. Kowe mundhun sik ngono. Mboten didobel sakniki nggih. Bawane ping kalih nggih kantun lungguh. Mah, kowe sik engko neh. Oh nggih. Donasi tesih dibuka nggih, Pak Bu. Kaya nyumbang wong kena bencana. Ya, Mbak. Ya diaturke istiatuh. Monggo ya. Aku kang setya satuku wen biyen nganti saiki Mugi lestari ya mugianto berkahe ngewiti ati ngomong tansah limpah banyu tansah lami. ya awak lemu ora iso nyoro gedhe lah Saged nek gedhi kira. ya Sinebut pahlawan putri Luar biasa. Piye, Nduk? Piye, Nduk? Piantu nek gede dhuwur lencer kuning. alah kuwi jane merem apa melek Maspal lenjer kuning. Matur nuwun yen indra keenamu kanggo ya. Iya. Bisa nyawang aku ki ketok putih. Ya nggih. Oh, Yo. Monggo. Ngelenu Sri Huning Mustika tuben. Mengke lak ngedum Tuban. Kowe matur apa? Bapak ulang tahun lho. Bapak. Wilujeng ambil rasa nggih Pak, sehat selalu. Ya nek wis ngono ki terus darane Pak tok mangane ngono. Mboten kala wingi ajeng dibeleh ya. Lah wong saking oh genah wis dititipi karo anu ta drivere Pak Nggih. Lah kula niku kula Piye? kinten Gojek. Kowe piye ta? Wong kula kan tumbas degan. Heeh. Lah kok supire bapak niku Mas Fredi niku bengoki kula. Engko saking no soto lho ya. Nah, Iya. nah Nggih terus to. Dugi ngen kula ditagih lho, sotone ndi lho. Kowe iki jenenge ora perasaan. Oh, tanganku ki nggawa apa kowe iki ngongkon sak gelemmu dhewe. Terus bapak buka lawang. Sing luwe aku le.
Terus pripun lho? Tak biacok gulumu lho kowe. Oh, siap langsung. Makprung ilang kuping kula lah ya. Kula wong ya aja sok lancang ngono ya. Ngono ki wadul aku iki. Mas kula aja dibeleh ngono iki. Lah kok ora sida aku lho. Kula keten nek sing pengen anu-anu Freddy. Pake sing luwih aku kok le. Terus kula kedah pripun? Oh sirahmu jebles-jebles Mas mawon. Kula nggih wala toblas. Ngoten ya. Yo. Putra Kanjeng Sura lawe. Mas Nanda. Piye? Jenengan kok manis banget to, Mas. Alah. Aku krungu omongan ngono ki kok percaya. Alah, mbel. Wong wedok kok manis mendemes. Alah lek ra duwe-duwe ya omong nggih kesen ndasku. Mas, Wong iki Apa? Nduk, wong iki wis pengalaman ngono kuwi wasulane. nggih. Aku ki wis capek. Yo. Tapi ora galau ya, Mas ya. Alah wis gak. Aja. Nangis sing keneng-keneng aku. Oh, mboten nangis kira kelilipen kok. Aku gugup. Banget temen ta ya. Yo, tutuke. Tuk pranggung bojone karo nunano bebilo wiratmaya Jenengan kok entek mburiku to, Mas? anget to. Oh. Lah niti lah. Ngono ora cuwile. Jenengan ki apa yo? Anu sajake pun koluke. Ulane koclok. Mboten. Ya, Dut. Anu. Ayo. Tan. Burung. Tan burung Sri Huning gugur dadi kusumaning bangsa. Yo, ditayungke jogetana sisan. Oh, Dadi kendangi Mas Pandu. Iya, Mas Pandu. Iya. Ya sak Gonggomina ya. Nggih, ayo. Yuk. Ya, Duk.
komik wis sama satine aku wis trimo sinebut pahlawan putri Nunano ya Sri Huning Mustika Tuban jas masuk bawa yo ekspresine ngono kuwi Mas Kanjeng sira lawe moga-moga ya itu jodoh ning kene ya Nan amin amin Pak enggak Pak sinten Pak Rojiun wah Duk prangkum bojone karo bebelo wiratmaya tan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning Tuban yo saiki digarap tayub ayo monggo siap. ditayubke kowe joget tok sik oh nggih siap dune akon sapa ndelemik oh ya alasan kok enek rumah sakit jan lambe nek lunyu kulino kemoli iya yo Kak kayu kowe Kak sisan Kak ayo monggo ngene monggo buka celuk nduk ayu monggo nen mane yo Sri Huning Mustika Tuban labun Resna meriksa Boyopati marang Raden Wiratoya ngakun prasaja anandra branti Sri Huning Tatang Grahita Katerina pribadi Awirat Maya Putra Tira Sira Lawe Adi Pati Tuhan Sri Huning putrane ngati mangsa mati nalikane ngerti kapupah ing Majalengka duk prang tajen lan minak jinggah Tresnaning Wiratmaya tinapite ning ora Sri Huning sanadyan wekasanira praptek lena labuh nagari aku kang setya satu wedi yen nganti saiki bapak sana batang kapan
tebih yo lanjut Mbak mugian tok berkahing widi kanthi komong tansah limpah yektine penganten iku hamur wani bebrayan satuku satu buah ngiket janji suci sehidup semati lamun wus krama yekti aja nganti sujana ing ati becik padha ngerti bebrayane langgeng kakinini Nimas aku tresno Nimas gantilaning jiwa Nimas aku tresno mesemo saben aku budal daraja yo lanjut duh Gusti Kang Maha Kuwasa moga mireng peparing nugraha bebrayane linanggena mugi Gusti tansah ngabul ya bertiga ini kono ya yo kecil yo kecil yo kecil yo kecil do ikan yo ceritane wong seneng tunggal sak bali jejer sak pendinane suwe saben petok jiwideng pule banjur banjur ngomong mas aku tresnoku wong seneng tunggal sak bali witane go
saben petok ciwit dengkule banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung kuwi mula tresno monggo sembono sing kanggone para wanita kebange rame iku paribasane tinimbang rame wae becik tak tinggal wae kangenku tanpa upama anu mung sliramu kang dadi talenging ati
Pos lawas anggonku nunggu nano ayo bengok nanging hamung leleda ngeling ana rikala dina pungkur liramu nate ngendika nano segagah tresna lahir trusing makasih ya ya wengi hutan krimes rawes wes manyo kang lumates bisa wong sing tak tresnani ning lagi aku wong jroning uripku yen ora Iki banter ki Mas.
Thank you.